lunga-lunga, cuci tangan nganggo sabun. Wabah corona memang berbahaya, ayo basmi jangan dikasih ampun. Jarene kon ngumah bae, nyatane ake sing kluyuran. Para krungu himbawane, maksane pada gumungan. Ayo kanca pada dedonga, ben corona cepet lunga. Moga-moga kelaksana, diijabah karo sing kuasa. Jarene kon ngumah bae, nyatane ake sing kluyuran. Aparat krungu himbawane, maksane pada gumungan. Ayo kanca pada dedonga, ben corona cepet lunga. Moga-moga kelaksana, diijabah karo sing kuasa. Cegah corona bersama kita pasti bisa.